Yakin kula ora trima. Sumpah ora wedi karo Bathara Guru. Apa? Ora tau ngluluske siswahe kok dadi Bathara Guru. Kudune bengi iki kabeh guru do sibuk ngrampungke rapot. Kok malah sampean klithian nang kene. Sesuk murid nek do tampa rapot arep do nampa apa? Kok ngono kok guru? Gong iki iki dewaning para dewa. Ora wedi aku, aku iki genthone para gendra. Blegegekugek sadulita mel mel a a a a ah. Bathara Guru padha raharja sapraptamu Manikmaya. Tansah pinanganing kawidadan niring sambikala. Kakang Semar, kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Iya iya tak tampa. Pangestuku tampanana. Kula pun dinggo jimat paripih dayanana ing kasantosan Kakang. Pukulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk pukulun. Iya iya nala garing tak tampa. Pangestuku tampanana ora liwat pangestulun tampanana nala garing kula pun dinggo jimat paripih dayanana ing kasantosan. Bekti kula katur pukulun. Iya iya Petruk ndak tampa. Pangestuku tampanana Panakawan niki sangat anggen kawula ndadosaken jimat paripih. Kepareng kula ngaturaken sembah sungkem kula kunjuk pukulun. Iya iya Bagong ndak tampa ora liwat pangestuku tampanana. Kula pun dinggo jimat paripih dayanana ing kasantosan. Kakang Semar ginakaken daya aji pameling angrawuhaken dhateng ngrayipun Manikmaya keparenga kula cumadung dawuh. Kakang Nayantaka wonten menapa Kakang? Ah blegegekugek sadulita. Yen ana luput ku aku njaluk ngapura ya Manikmaya. Nggih mboten dados menapa Kakang Semar. Ing angka loro nggonku ngrawuhake kelawan kowe prapta ning papan dununge anakku Bagong. Iki mung merga ditangisi karo anakku Bagong. Ingkang darbe panjaluk kalawan kowe. Bagong gadah panyuwun kaliyan kula. Iya. Panyuwun menapa Kakang? Bagong niat bangun desa. Ning merga ana syarat sranane sing kudu ana lan magepokan kelawan kowe, tumuli kowe ndak rawuhake ning Karang Kadempel. Menapa sababipun dene Bagong nyuwun dhateng jengandika Kakang Semar supados mboyongi dhateng sowanipun ingkang rayipun Manikmaya. Ana dewa ingkang wis menehi sasmita kelawan Bagong yen to papan utawa papan pernahe cumandhake anakku Bagong iki bakal dibangun. Nanging iso rancak wewangunan yen to kudu ditumbali nganggo wujuding dedhaharaning kayangan kang aran Pelem Pertangga Jiwa lan Jambu Dipa Nirmala. Pelem Pertangga Jiwa Jambu Dipa Nirmala. Iya, iya, mula guru gandeng aku ki ya duwe kayangan. Ora ketang mung sak propirane Semar kuwi ya wong kayangan. Ya mung merga aku ki urip ana ing jagat. Mula tak jaluk lilane atimu. Kowe meneh ana Pelem Pertangga Jiwa Jambu Dipa Nirmala ora ketang mung siji. Dinggo syarat srana ya kuwi anakku Bagong nggone mbangun desane iki ya Bathara Guru. Panakawan Bagong, dalem apa pancen mengkono ing dadi panjaluk kita? Nggih. Pancen mekaten Pukulun. Lajeng menawi kepareng kula cumadung dawuh kados pundi Pukulun kawontenanipun dipun paringaken menapa mboten? Bagong, wonten dawuh yen mesti ulun bakal maringake kelawan jeneng kita. Nanging ana syarat sranane Bagong. Syarat sranane napa? Syarat sranane ya kuwi ulun jaluk sarta ulun kepengin wong sak jagat iki wis padha nyembah kelawan panjenengan ulun. Ya mung ana siji titahing Bathara ingkang ora kersa sarta ora gelem nyembah lan tata krama kelawan panjenengan ulun. Tanana liya kejaba amung wong atuwa kita ya kuwi Kakang Semar. Mula wektu dina iki ulun njaluk Kakang Semar ugi midhanget yen ta sira kepengin tumuruning Pelem Pertangga Jiwa lan Jambu Dipa Nirmala Ulun njaluk kelawan jeneng kita Bagong matur kelawan bapak kita. Wiwit dina iki Semar kudu nyembah kelawan panjenengan ulun. Lan uga Semar kudu nglakoni tata krama kelawan panjenengan ulun Panakawan Bagong. Yen Semar ora gelem nyembah, yen Semar ora gelem tata krama kelawan panjenengan ulun, ulun ora bakal maringake plemertangga jiwa lan jambutipun nirmala Panakawan Bagong. Jaja muntap lir kinetap duka yayasinibe netra kocak ngundar andir hitemnya mangolon caka wadananira mbranang ing ong. Dados kula dipun paringi plemertangga jiwa jambu dipun nirmala ning bapak kudu nyembah kalih sampeyan. Iya, pancen mengkono. Bapak kudu tata krama karo sampeyan. Iya, pancen mengkono Bagong. Mula matur kelawan bapak kita. Lamun Semar gelem nyembah lan tata krama lan panjenengan ulun, ulun bakal paring plemertangga jiwa lan jambu dipun nirmala kelawan jeneng kita Panakawan Bagong. Piye, Pak? Wis, nek pancen kuwi syarate aku tak nyembah. Aku tak tata krama karo Bathara Guru. Aja, aja, Pak, wis. Tinimbangane aku ngasorke derajate bapak. Tinimbangane bapak ki harga dirine tak ijolke karo dua buah daharaning para pepunden utawa para dewa ya kuwi plemertangga jiwa jambu dipa nirmala. Wis rasah. Rasah, Pak, rasah bangun desa ora apa-apa. Bangane aku ngedol karo derajate bapak. Bangane aku ngedol karo harga dirine bapak ming supaya nyembah karo Bathara Guru. Ajare bapak iki kakangane Bathara Guru. Nek bapak ora nyembah, bapak ora tata krama ki wis sak trepe. Malah justru Bathara Guru sing kudu tata krama karo sampeyan wong umure tuwa sampeyan. Ning nek wong tuwa kon deku-deku ceciklu nang ngarepe sing enom, aku ora ikhlas, Pak. Aku ora ikhlas. Bapak aja nyembah, aja tata krama karo Bathara Guru, bapak ki luwih tuwa. Nek ana tantrimane Bathara Guru, aku sing tanggung jawab. Bagong, kowe mau ora njaluk aku supaya nyuwunke plemertangga jiwa lan jambutipun nirmala. Heeh. Lah iki wis tak jalukke, wis kelakon, wis ana syarat-saranane. Ning aku ora ikhlas. Aku ora ikhlas. Ngene wae pukulun nek upama dijoli bathange gareng entuk ora? Ya truk mulih ya truk. Lah ngopo ya? Wah aku jan lara-lara terus kakang nika diar digadekke bathang arep ijol bapak iki anggepe kok menungso ora tenan nemoni lelakon apa ya kowe? Lelakon sing apik. Kon ngapake cah iki? Ijabno, Reng. Us. Ijab-ijab dengkulmu ora. Mboten bareng. Nek pukulun tesih kepareng badhe nyuwun srana menika taunana windanana kula mboten ajeng ngiklasake. Ewa semanten paduka pukulun mboten kepareng maringaken plemertangga jiwa jambu dipa nirmala. Sampeyan mboten ngerti to, kula niku bekas maling. Dadi kula nek nyolong plemertangga jiwa kon nyolong jambu dipa nirmala. Nek ora tak yok sakwite rontok kabeh aja diundang Bagong. Lho, yen ngono kita malah bakal wani gawe rusak kayangan. Ora perkara gawe rusane, sampeyan duwe syarat kaya ngono kuwi syarat sing tidak masuk akal. Saniki sampeyan ngendika mawon, Bagong, kowe tak paringi plemertangga jiwa jambu dipa nirmala. Ning aku njaluk ijol apa? Ning aja harga dirine bapak. Arep kula niku diitung Bagong niku sing paling wani karo bapak. Ning kula niku sing jaga karo martabake wong tuwa. Apa, Gong? Martabak. Martabak, martabak. Kowe ora ndek martabak ya, Pak? Ora. Sosis duwe. Raine wong tuwa diobok-obok ora. Sak penake dhewe. Kon ngaten mawon. Saniki sampean mboten sakokean lenggah teng mriki. Sampean mangkondur teng kayangan. Mangkondur. Plemertangga jiwa kon jaga dewa sing saoke-oke. Nek nganti kono ora iso nyorong, alah dene kula disebut X narapidana. Aming sebut niki narapidana kok banggane ora jamak. Ajake penusukane, penusukan-penusukan apa? Nyepeleke ora. Bagong malah semune kita wani karo panjenengan ulun. Mboten perkara wani. Nek sapa wae niku sing arep ngendak derajate bapak, kula sing ora trima. Ora aja kok menungsa. Dewa arep nyanyah-nyunyah karo Bapak Semar, kula ora trima. Yakin kula ora trima. Sumpah, ora wedi karo Bathara Guru. Apa? Ora tau ngluluske siswae kok dadi Bathara Guru. Kudune bengi iki kabeh guru do sibuk ngrampungke rapot. Kok malah sampean klithian nang kene. Sesuk murid nek do tampa rapot arep do nampa apa? Kok ngono kok guru? Gong, iki iki dewaning para dewa. Ora wedi aku, aku iki genthone para gendro. Nameng ditandhingi karo dewaning para dewa aku ora muntir. Ora wedi aku. Yen ngono kita wani karo kadewatan. Apamu sing tak wedeni? Bagong, sapa ingkang wani karo para dewa, papane bakal tak besmi. Oke, ora masalah. Gong, dibesmi iki diapakne? Embuh. Petuk. Dibesmi iki diobong. Lho, weh, lah tiwas muni oke aku. Wah, ya ora ngerti kata-katae kaya ngene iki. Lah kok dadi sampean arep ngobong karang anu ngendi papan padunungan kula Pringapus. Monggo ora apa-apa, mangobong nek pun kula sapu. Nek wis temumpuk uwe mangobong. Nek sampean arep ngobong padukuhan Pringapus padha karo sampean arep gawe kapitunaning rakyatku. Awi duka. Dukuh ing para dukuh iki aku. Nek meng ngumuk dewaning para dewa iku ngopo? Iki dukuh ing para dukuh. Rumangsane ketuane dukuh sak Karang Kadempel. Ya, Pak? Heeh. Mangsane arep ngobong karo rakyatku, wong sing tanpa dosa, saniki tak walik. Dewa macem apa kowe iki? Kok arep gawe sengsaraning para kawula? Jare dewa, jare iki menungsa iki tumitah nyembah para dewa. Berarti sampean iki sembahaning para titah. Ha kok sampean mentol ajeng gawe kapitunaning para titah? Hah? Weh, lah njaluk dunek-unekke wong iki. Wis malak. Wong urip kok malak. Malak apa? Wong siji kok tangane papat. Ha, kowe mesti dobel-dobel kowe ta ya. Iso ngayahi wong loro kowe mesti. Kurang ajar arepan kowe ya. Dewa sing kurang ajar kaya ngono. Kudune siji-siji. Ngono kok loro-loro ora, kandhane ra domane. Mula seger lemu. Sak siji kok papat. Aku ngerti maksude kae. Ayo aku ya ngerti. Nek Bathara Guru mesti ora ngerti. Bathara Guru ki piye alusan kok. Pun kecobong. Ayo, sadurunge sampean ngobong Pringapus. Sabar, Gong, sabar. Mangkel aku iki sonku ora kaya biasane kok. Wis. Rumasaku suaraku kaya ming nang kontrol tok iki lho, Truk. Aku iki ming pertemuan karo bapak kok nggawa sound system. Ayo. Ayo sirku iki men gleleng e. Tak sewake to sitem barang e. Bukit mau ora penak-penak. Wis. Nah sampean arep ngobong Karang Kadempel kula sing ora trima. Rawe-raweran les malang-malang tak putung. Kawula kula ajeng kula ayomi. Ajeng kula ayomi nganti tetesing getih ingkang pungkasan. Metu njaba bakal tak coba kaya kekuat kaya ngopo kekuataning Bagong. Piye? Metu njaba. Kowe Bathara Guru sinambi sosialisasi KB. Heeh. Kok sosialisasi KB piye? Metu njaba supaya ora. Oh, celeng tenan kok cah. Dewa kok dakjok omongan kaya ngono. Ora meh metu njaba, nek kula tau tuku pil-pil tak doko sanggon-gon, pil totoli pitik, pitike ora ngendhog. Lah. Ora ana sangkut paute kok sapenake dhewe. Kuwi iki dagelan, kudune le metu kok gara-gara. Oh iya ya. Saiki ora gayeng ya, ora gayeng kok ya. Nek wis aku takon karo kowe, Gong, anakmu pira? Kowe mamu mangsuli 16 kok ora kabeh. Aku tuku pil ngono kuwi kok penonton duer. Aku kok Bathara Guru kok ditawani pil. Aku iso kebablasan nek ngomong. Pon, kula tunggu pripun karep sampean metu njaba. Mang medal sik, mengke kula nututi karo sampean. Kendel ya kendel, ning nganggo duga-duga. Wani ya wani, ning nganggo etung. Aku ki ngerti nek kowe ki wong pancen wong dugal kewarisan. Nek muni bener, kowe ki ora sapa-sapa ora wedi. Ya ngono kuwi pancen apik. Ning sing tok adepi sapa? Iki mau Bathara Guru. Wis ngerti. Rasa tok cethake. Apa aku ora entuk wani-wani Bathara Guru? Kae sesembahaning para titah. Sesembahaning para titah kok arep ngobong dusunku. Apa kuwi patut diajeni? Kowe kalah karo Bathara Guru. Durung karuan, manut dalange. Kandhani ngeyel. Ora ngeyel, Mas. Lho iki nang kene iki filosofine wayang iki nang kene iki. Kudu do gatekke. Mula aku muni to. Urung karuan aku kalah karo Bathara Guru. Manut dalange, padha menungsa semenake iki eneng dalange, Pak. Gusti sing gawe jagat. Mula apa tumindake iki aja tok pasrahke karo sak pepadaning urip. Kowe takon aku tumindak ngene iki bener apa salah ya? Terus kono kancamu muni salah, kowe dosa kecemplung neraka. Apa dhek iki ponakane sing gawe urip apa piye? Pasrah bener iki pasrah karo sing gawe urip. Bener luput ki sing gawe jagat sing nemtokke. Ngono lho. Paham ora kowe? Wah, tuwa meng putih rambute tok. Cukur sisan. Bodhe mben bapak tok terke cukur to, Pak? Terke wong. Heeh, tak kon muhake. Ora dadi rambute brodol. Cah edan rampung cukur aku ngilo kok gila dhewe. Cah kok kewanen tenan. Ngono. Dadi kowe kudu mbah gagas arep ngadegan sak sembrono ngene iki ning nek dipikir akeh piwulang-piwulang sing luhur, piwulang sing becik, piwulang sing apik. Contone Bathara Guru ki mau dewaning para dewa. Ning kae dudu sing gawe urip. Kae mung utusane sing gawe urip. Mula kedunungan salah, kedunungan luput. Lho bener Bagong Rengkah. Ngono ya pancen. Heeh. Kaya to aku ki arep bangun desa. Ming sak Bagong bangun desa, mula ana tetembungan girilusi jalma tan kena kinira. Oke-oke wong saiki do ngembe karo sak pepadane. Wis, coba wis. Ana tanggane arep duwe rasan-rasan tuku lemah. Nek sing wong ora seneng terus ngrasani, wah arep tuku lemah ya nggo bayar cengele wae. Mangane sedina ora ganep ping 3 kok. Nah, wong sugih karo orane wong ki aja diukur karo kahanane. Kadangkala wong sing nang Karang Pradesan ki malah sugihe ngungkuli karo sing nang kutha. Sugih lemah, sugih tegal pirang-pirang hektar. Ning ora tau umuk, tegalku semene, sawahku semene hektar. Beda karo wong kutha njajar mobil nang ngarepe dhewe. Pirang-pirang digarasekke dhewe. Wancine pajek ora iso. Ha ya wis piye. Ngono kuwi dijukuk. Wah, kowe ndelok wayang ming ndelok gayeng tok. Omong arep gayeng tok nanggap campur sari sak dagelane. Ora gayeng ora jama-jama. Di sini ini yang perlu diperhatikan, Mir. Waduh. Mir. Wis ben ra apa-apa. Ngono lho. Aku ki kadang kala ya dadi wong sing duga, gleleng nek omong troco. Saru troco, sakepenake dhewe. Ning kadang kala nek iso methik sari patine omongane Bagong ki ada juga yang perlu di apa ya namanya? Saudara-saudara diikuti. Oh, ngono ya, Kang. Aku wani karo Bathara Guru kuwi ora wani karo Bathara Gurune, ning wani karo sipate. Lho kuwi ya perlu diteliti. Kadang kala ana bocah wani karo wong tuwa, dina wani karo wong tuwa. Aku ora wani karo sing bapake kae, ning wani karo tabiate karo bapake kae. Wong sing tuwa sing seneng suwiyah-wiyah kae kudu dielingke, nek ora dielingke ndak arep sapa-sapa arep didak cengele. Ngono kuwi, Pak. Mula aku ki ngangkat Bagong sebagai kawula cilik sing wani karo para penggede-penggede. Ini menjadi suara rakyat lewat pakeliran. Ngono lho. Nek ora wani ana sing bengok ta bengok, aku ning ditanggap. Ha iya. Ora ditanggap nek kon bengok-bengok demo ya aku iso dicekel. Nek ngene iki kan aspirasi, suara aspirasi rakyat yang lumantar Bagong. Ngono lho, Tru. Ah. Paham ta kowe? Paham. Pinter nek kowe. Sing kaya kelinci kuwi lho, gedhong ra kuwi. Ya bali ya, Truk. Kowe ngejak bali ora betah kok. Lara-lara ya atiku, Truk. Aku nek ora betah iso setruk tenan iki. Bagong omongane wis. Lah terus kae Bathara Guru piye? Ora usah do melu-melu. Tak tandangane. Tandangane, Pak. Mati urip, bejo cilaka, sugih miskin, tak pasrahi karo sing gawe urip. Wis tak tandangane. Bagong nek kowe mati piye? Pendem rasa kuwatir. Pendemen rasa apa? Ora apa-apa wis aku tok slameti tekan nyewu aku seneng kok, Pak. Ora usah perlu kelangan aku. Aku wani mati musuh dewa iki mergo aku mbelani karo kowe. Iya, iya. Wis asa. Ya mau titip anak-anakku dopeni. Mati kok titip. Apa main titip rokok tok? Ya ora mungkin ta ya. Aku titip anak-anakku, tak belani Pak, aja kuwatir. Aku ya mbelani desaku, Pak. Desa iki bumi wutah getihku. Desa iki aku urip nang kene, mangan tanduran nang kene, aku ngombe seger banyu desaku kene. Nek iki ora tak belani, sing arep belani sapa? Ini bumi tumpah darahku. Ngono? Tak toi pati. Sapa sing arep ngejeki desaku, sapa sing arep ngrusak adat budaya desaku, sapa sing arep ngrusak katentremaning desaku, ajange nang dadane Bagong. Wah, heroik. Heroik. Heroik apa? Heroik iki pahlawan banget lho. Anggemu aku taman makam pahlawan. Udu kuwi. Maksude kowe iki omonganmu iki kaya meledak-ledak ngono. Atonya. Kok ngene meledak sumbune ngendi? Ha sumbune kuwi nang ngisor kuwi ora. Kok dadi sumet. Sumet ya bengok-bengok tenan. Ha iya. Wis ngono wae ya, Pak. Ayo, aku tak metun Jawa tak methoke Bathara Guru. Lah aku kowe tak setelke video limbukan ya, Pak. Oh iya. Kowe kowe kemeng kari nonton kae ana CD VCD AB. Wo. Tulisane WL Klasik. Limbukan bintang tamu Elisa, Tatin dan sinden-sinden warga Laras. Karo ngisor dhewe sih ana. Iya iya. Tak setelke, tak tinggal perang. Ora sampe melu-melu ya. Ya. Engko nek mateni nggon abing-abinge dipejet. Nggon abang-abang. Heeh. Kuwi nek dipejet biasane sok yung ngono. Terus metu mak jenah. Nek anune metu apane? Kepingane metu. Heeh. Petro sing wis tau nyetel VCD ya, Tru. Wis, wis. Duwe ta Tru kowe duwe nang omah. Syukur. Kok pasrahke Petro nek mateni ya. Ya. Nek gareng cethok ra iso omahe elek banget. Ya Truk mulih ya Truk. Ya mulih terus. Aku kok keloro-loro tenan ming VCD kok ora kuat tuku kok dadi diece karo Bagong aku. Ya Truk ya. Heeh. Engko nek wis dipateni anu di apa jenenge cop-copane dijabut ndak listrike ndak boros. Ya. Mergo aku listrik nganggo pulsa. Oh iya. Kae wis nyuwara nit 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 ngono, Truk. Oh iya. Nah nyetel tukokno pulsa ya, Truk. Wah. Ayo padha karo ngebot-boti aku. Ambe nyetel anu kok nungkoke pulsa. Ya. Heeh. Engko dicopot ndak boborosi listrik. Ya. Aku akon kowe mergo kowe ngerti carane nyopot listrik. Heeh. Nek gareng ora bakal iso wong omahe nganggo sentir ya. Teng. Kowe iki ora sopan ngono DC adine ngene kok nesu. Ora. Bangeten kowe. Kere ya tak sandange dhewe. Nganti ora ndek listrik domongke nang kalayak rame. Ora ya larang kok ya. Lu wong tanggo nganu apa jenenge iki ngragati anakku mane nggo bayar listrik. Reng. Ha. Ning anake nek sinau rak ya bingung nek ra ndek listrik. Nganggo senter. Senter Senter sing tanggo golek kodhok. Kan iso terus talekke nggon bathuk karo maca. Aneh-aneh. Wis kono, Pak, ono masuk kono. Nek arep nganggo salon sing min karo plus digathokke min karo plus ya, Pak. Truk ngerti ta, Truk? Ngerti. Aku ora ngerti, aku ora ngerti. Aku ora ngerti salon. Sabar, sabar. Sabar. Ngono ya. Aku soalnya nek dagongan karo wong ra duwe tur wong goblok ki mangkel aku, Pak. Heeh. Wis ngono gek mangkat, Pak. Iya iya aku tak ndelok nganggo tembang-tembang to. Komplit. Komplit. Warga lara duwe El Klasik komplit. Nganggo kendang sing dimiringke kae. Wah, ora meng sing miring ora meng kendange. Sing ngendang wae miring. Apik Pak pokoke. Nyetel angko meng kari goleki nggo set A set B. Waduh. Engko meng kari mejet nek arep kepengin lagu Kelinci Ucul ya nomor 2 ae, Truk. Ya. Nek arep kepengin Gelang Kalung ya nomor 4. Ya ya ya. Nek arep kepengin Grajagan cara Banyuwangi sing B. Oh iya. Aku weling ro kowe mergane Gareng ya ora bakal ngerti. Wong Gareng angka ora iso nulis kok. Ya. Ya. Aku tak mangkat maju nang Pabaratan. Bapak men nyetel CTB. Ya. CTB, CTB. Ngono ya, Pak? Iya sing ati-ati ya Bagong. Ning nek kalah aja dipeksa. Aku ya ora bakal mentolo karo kowe. Nek kowe ora iso nandhiki para dewa kowe mlayu ning bapak. Siapa? Ya saiso-iso tak tandangane engko dadi kira aku ki wong loro saudon telu saurupan.